Jalan saja kamu itu. Siap-siap derenge sing banter lho. Kowe wis mati. Nek enten jenengan tuh kok seneng. Senenge napa? Soale iso rame nggih. Banter siap-siap kok anggere nyauri. Mbak, aku siap kemi juk. Aku Mbak. Gagal lek ngomong. Ana sing ngerti kaya pertanyaan kok njawab. Mboten, Mbak. Ini niki. Ini mbok emak. Mbak Suryani, mbok anak kami jare. Fotone. Foto niki, Bu. Fotone, Kak. Nggih. Ya. Tolong. Niki mbok enak ampun bar niku. Yo, bar sami. Padha kek mriku nggih. Aja lali. Mboten. Pokoke nek kene iki warga kabeh ngono iki wis warane apik kok. Niki kakang sangga. Apa remek? Mbak nak nek Mbak Gali aku semangi pol kok. So semangat kok. Mbak tambah ombo iki semangat. Apa ya? Arya ki ya Allah. Jadi mau ngari ya. Pantas nang kedere, Mbak. Mantap kok. Aku nih Semarang iki banter dhewe. Anak bare wakil Dereng. Lu gak trawe iki. Jo ana ora ora
enak berisik, enak berisik bae. Kan kok ngarani berisik bae. William mah kae kok. Tapi saiki nganu ya anak salat salaran saiki apa hen tok. Antar sampe jering bae. Pantes jos. Bon, pantes sadene padha ujug jari ngoten. Nggih. Lawan dunte wido jari, lawan dukung ya. Terus awet pitung sasi ngantos sekawan dosa. Balik ngono, Mbak. Lanjut ning istri. Iya. Antas mau dereng, Mbak. Dari itu deh coba silakan bon saling sampean.